Menang sih. Mana nih? Iki celeng pura yo. Kiri celeng pura yo, nong jero. Mana? Eh? Apa? Kui yo, iku mancal-mancal kui. Iki celeng pura yo kyo. Nang nek telonan isih. Ora watu ning telonan. Watu. Wis yo entek yo. Wis entek. Sing dikenal jiwi. Poin 3 ekor, mudah-mudahan 3 ekor. Mantap. Cara